acara istirahat kaulo cekapi semanten lumantar adicara selajengipun inggih menika mau indo khasanah ingkang badhe kaaturaken dhateng panjenenganipun Kiai Haji Ansori saking Kudus. Namung saderengipun adicara mangga khasanah kaulo lajengaken kaulo teng mriki haminangkani pranoto acara. Mbok bilih anggen kula ngaturaken acara wonten kesalane atur saha kekhilafane atur, kaula pribadi nyuwun agunge pangapusami. Saking kaula kaula agris monten wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyil mustofa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Ja'alana Allahu wa iyyakum minal a'idin wal faizin wal maqbulin fi kulli ami wa antum bi khair. La hawla wa la quwata illa billahil alihil azim. Amma ba'du. Hadrotal muhtaromin, sedoyo para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh sedoyo rahimakumullah. Wabil khusus dateng panjenenganipun Sofiul Hajah Bapak Sunardi sak keluarga ingkang kawula hormati sedaya para rawuh bapak-bapak ibu-ibu dusun Gamong ingkang sedaya rawuh rahimakumullah. Alhamdulillah siang niki bener-bener berkah. Amin Allahumma. Delok wong semene udah ana sing susah. Seger kabeh ya Allah. Bu. Bu, empun buka ping pinten. Empun buka ping pinten, Pak. Lah ya Allah. Pun gawe diundang Pak Nardi. Ayo do moro gratis, gratis. Snack bablas, tandang sate bablas, mbak suntek, Dawet jadi cedak cedui yontek. Alhamdulillah, niki muga-muga nggawa berkah keluargane Sokiful Hajah sakinah istiqomah mawaddah warahmah, diijoli mangke sing luwe berah. Allahumma, Allahumma. Salawat salam kekator dateng junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kita sedaya gulunganipun umat sing pikantuk syafaat sareng-sareng mlebet dateng swarganipun Gusti sareng-sareng kalih Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ibu bapak sedaya rahimakumullah wis kena karo ceduk-ceduk Dawet lah. Butuh ampun ngasih meleset. Ampun wis pokoke ditenani ora ngerti kula ora apa-apa. Ampun ta wis pokoke disake nggih disekecake engko malah nusuk-nusuk kali ngerti kula malah nyuwun sewu pipi alus ketusuk. Ya Allah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Subhanallah niki mangke acarane kalih setunggal halal bialan nomor kalih kau. Dadi aku engko ya entuk loro, Bu. Sampean snack maknyo nakun pakmat bu pakmat jenengan pikantuk papat
dituku 50.000 gak entuk niku. Lha piye satene dhewe 35 ris? Telung sujen, salah mek telung sujen. Ya Allah Gusti. Ayo kita sami dan rimo parengane sing maha kuwasa, mugi Allah tansah paring ridho anggone kita poso sami ketampo. Salatullah salamullah ala Tuhan Rasulillah. Satemu kula entekno. Kowe kok nak kadung-kadung, kowe engko nak ora mbok pangan kadung entek aja njaluk neh. Wis pangan sik. Ngepruke kari kiai gampang. Ora usah mbok, sing penting satemu kuwi iki tok kumanan ngono lho. Ya Pak ya, sakno ya kancane ya Pak. Wis pokoke mangke diagari dinikmati sik. Dawete aja lali sak. Nggih. Para rawuh ibu-ibu sedaya bapak-bapak rahimakumullah. Tekone kekatan Mas. Kula bali malih mangke selawatane bareng-bareng andi wong wetenge warek kok cah. Nggih ra? Siang niki kita nikmati boten. Senajan pasane kita embah tok pira mangkataro wae embah ping pira ning kita bareng-bareng menangi patah salatullah salam ala Toha Rasulillah salatullah salamullah. Ana sing muni ana sing ora ya piye wong kewaregen. Aku ingin ana nyuwun sewu lah nyahene iki lah gulu iki garinge. Nggih mboten. Lah ngene iki wong semberae kok nyuwun sewu aku ya ora kok ngarani mboten. Wong semene mberae iki ya beda-beda. Ana sing pasane nutuk, ya ana sing duwe. Allahumma kira-kira utange pira, Pak? Alhamdulillah iki aku duwe utang 27. Lah nek utang 27 posone rong dina. Trawae gak ada utang pinten, Mbok? Alah wis mbuh pokoke. Sing penting ngene, Pak, Islam niku indah. Islam niku nggawa rahmat. Sing posone nutuk, sing trawae nutuk, sing tadaruse nutuk, iki sing duwe bodho. Allahumma. Ning posone sing ora nutuk, tarawae sing ora nutuk oleh melu bodho. Sing ora poso oleh melu penak ta ora cah. Allahumma ya Allah. Oh sing ora iso mawon oleh melu ba nikmate pel. Ya Allah. Lah mulane nyuwun sewu iki cah dendam aku. Sate ya. Wah.
Entek dak ana guline ngono sing takok mbak ngono kok. Lah satene lah guline ndi lho ngono sing takok. Lah tengklenge ndi nekleng-nekleng dhewe. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Dera akan dawuh pun Allah. Mangke kirang pas dilingke ngoten nggih dulur-dulur nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Muhammad. Ibu, Bapak, winginane Ramadan nyuwun sewu sing gugah Bapak gugah Ibu napa Ibu sing gugah Bapak? Bu. Bu. Kok ora patek semaur sih, Cak? Lah yo kuwargen lah yo piye? Sate nenggor kodot langsung diuntal. Nenggor gajah, nenggor gajah empuk langsung blek. Terus nyuwun sewu lah ya Allah. Dawet kok enak era karo-karawan coa. Ya segelas. Jak solawatan ora muni. Wah dicelokno ya. Bu. Bu. Sing gugah jenengan gugah bapak napa bapak sing gugah jenengan bapak gugah jenengan lha jenengan lapor nek ora gugah lapor masak ya Allah wes sing penting nyuwun sewu golek ridhanipun Allah ya Allah tengene Ramadan kita sareng-sareng golek berkah wangir dino wong wedok niku masak ngolak, nyaun, degan, walah sembarang ditengi, nggih mboten Pak. Ya suwene bar bodho, suwene bodho didamelke mboten. Nggih lho ndelok lah ya. Mulane Allah nyuwun sewu padha cepet-cepet to sira kabeh, ila magfirati mirabikum maring pangapurane pangeran sira. Wajanatin lan padha nupriya sira kabeh agya maring swarga arduhas samawati wal ard sing ambane swarga ambane langit ditambahi ambane bumi uidas lil muttaqin dicawisna kanggo wong-wong sing takwa. Allahumma Allahumma lan nyuwun sewu kita bareng-bareng sesasi muput diolah, digodok tonggone jadine condro di mukane Ramadan kita resik alhamdulillah kita menangi umur panjang saged panggih kempal Ramadan malih amin Allahumma Allahumma jupe niku nyatane Pak wong ayu-ayu ya mati nggih ra. Gue mandah ya Allah. Wong ayu-ayu susune mentur-mentur nggih. Sing dadi bayangane kula susune jupe niku rak diasuransekno 8 miliar, Pak. Asuransine niku 8 miliar loro niku. Dan iki mati 8 miliar sing nampa sapa? Lah mulane jenengan kudune bejo, Pak. Duwe mentur-mentur li gratis ngono. Allahumma Allahumma
Ya Allah. Ayo kita sami padha nyukuri paringane Gusti dateng kita sami. Mugi Allah tansah berkahi maringi kita kesehatan jasmani rohani. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma ansuril Islam wal muslimin wa moga-moga puasa kita pada diterima. Moga-moga traweh kita ditampa. Endang kersane Gusti sing maha kuwasa binjing dibalas kita dilebok nasuar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma ansuril Islam wal Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala. Bu. Bu. Bapak. Tiang niki nyuwun ngapura, njaluk ngapura karo sing kuwasa, karo njaluk ngapura aweh ngapura karo sepadha manusa niku abot pundi, Bu? Bu. Abot pundi bapak? Poh, sok dak konsentrasi cah melongok aku ah. Iki engko rondene wis entek ora ana neh. Oke ditokno kabeh ya entek. Wis ora ana, ayo konsentrasi ngaji. Ku aja malah ngeti kono ke dawete ijeh cah. Wah, sedang. Aku mau sintik rek cah. Kurang kebak rek cah. Wis melongok aku sih. Ada yang ketinggalan terus dah. Ya Allah, teman-teman. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bu. Bu. Bapak, yuk do napa sareng-sareng ngudo rasa jiwa, ngudo rasa raga kita. Jenengan dereng jawab taklet dene kula. Kita jenengan niki nyuwun sewu nyuwun ngapura karo sing kuwasa, karo njaluk ngapura utawa aweh ngapura karo sepadha menungsa abot endi? Abot endi, Bu? Pun tak jawab. Kok jawab ora salah nek aku nesu, dak kiai nesu gak payu tak didono. Ora sangger sap tak senengem. Melongo aku sate ya deh sunduk ya tiba cacang gue eman tapi lu kapan no sunduk ya kok melongo aku abot budi bu abot budi bu abot budi deh pak saiki ngene bu wong kira yonong dunyo to
jenengan karo bekas pacare bapak kuwi jenengan iso nyuwun sewu rukun ta ora? Aja guyang guyu. Rukun ta mboten? Dah kotak mboten, Cak. Wong wedok-wedok niku lho ibu-ibu jenengan nek karo bekas pacare bojomu kuwi ta. Jenengan rukun ta mboten? Rukun ta mboten? Lah tek ora rukun lapo? Melongok aku cah. Nak bapak kelu apik karo bekas pacare sing wedok biasa. Aku wae karo bekas bojoku, bekas pacare bojoku yo apik. Lah lapo wong sing keloni aku kok bingung. Lunceh ta ora? Adik pacar-pacar biyen ngene wong wedok ku dadi banyu moh nyawuk, dadi godhong moh nyuwek. Dadi montor moh numpaki pret. Delalah tunggal sekampung. Nduk salat riyoyo delalah metune bareng melaku bareng ning masjid. Wah tekan omah, ngono kuwi dadine janjian kowe. Bojone iki wis tekan omah. Walah wis, wis kono melu kono, kono sikute dilandep-landepno ning lanang. Naudzu. Niki yang jadi masalah ibu-ibu. Lho Gusti Allah mawon Allah Allah niku Al-Ghafur. Gusti Allah mawon Maha Pengapura. Gusti Allah Maha-Maha mawon Al-Afuw. Maha Pemaaf. Lah sing menungsa tek ora iso ngapura ki gene. Kumpul iki takziah karo tanggane apik plek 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 barang kenceng pacare tipete pacare bojone langsung genggokno ngono ora wong kene ora wong pom bensin iki lho kulone rung idul terus anut dalan kuwi ngidul terus kira desa Sidoreksa ora la kuwi jeh ngidul. Mbah aku ora ngarani wong kene putu desa kuwi mau. Selukuk selukuk batok batok elailo sirama menyang sono. Yen urip golek duit. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah. Sluku beto beto ila ilo siromo menyang solo leo le payung muto.
Mbah medeni bocah yen urip golek duit. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sholli alaihi. Ibu bapak sedaya rahimakumullah. Seluku-seluku bathok-bathoke ilahe sirama menyang Solo lele-lele payung monto. Melu ngaji yo apa sing diji Mbah Sunan Kali Joko. Enak jenengan poso sesasi traweh sesasi tadarus sesasi tek petuk bakal petuk bekas pasare wong lanang ijeh ora rukun. Kuwi ape melu sapa? Karpe sate mencotot yalah. Lha nyuwun sewu sing jenengan tut sapa? Iku mboten ajaran agama. Ya Allah. Ndak jenengan ndak ape no kira-kira iki lho kira-kira jenengan rukun terus kok terus kira-kira bojone ora apik neh ngono lapo. Kejaba nak jenengan karo bekase pacare bojone li ayu bekas pacare ya kok ora ngerti. Wong lanang saiki ya padha wae nek. Anjen upamane ra diadani wong lanang ya namat ya bingungno wong. Karo bojone medhit. Karo anake pait. Ya karo wong liya kok nyah-nyoh. HP ditukokno. Dijajakno. Gawa lunga dijak ning dijak lunga mlebu hotel. Lho bojone dijak ning jero pawon kacihan. Kalau nak mikir ya susah yen susah kabeh. Lah mulane kersane bapak ora duwe wil, ibu dak duwe pil. Pil dan wil ayo dihilangkan. Apa pil ya apa? Nak bapak duwe wil kok ibu duwe pil lah ini yang jadi masalah. Bapak duwe wanita idaman lain, sing ibu duwe pria idaman lain. Niki yang jadi repot. Rumah tangga akan berantakan ngibadah ora pati digatekno. Mulane zaman akhir niku kathah menungso sing do mikir-mikir kepuntir-puntir. Kathah menungso sing do mikir-mikir kejungkir-jungkir. Kathah menungso sing do mikir-mikir dadi kentir. Duit ngomah digawa lunga, gelange bojone dito, tanah dito, nggak ya kok, luknya, luknya. Royal! Niki yang jadi masalah mulane usluk-usluk kabat tenaga, la ilaha illallah. Isenono atimu, isenono pikiranmu, nopo gowo lafat la ilaha il, la ilaha il. Ora ono pangeran sing disembah mung Allah. Ora ono sing paring rezeki mung Gusti. Ora ono sing paring jodho mung Gusti. Ngono ra wis cetha ya. Bu, bapak, wong urip kira ya sak derma. Nggih mboten. Nggih mboten. Sak derma. Wis ta. Awake dhewe iso dobah iso do njangkah sing ngersake sinten? Gusti Allah. Sing aweh rezeki sinten? Sing aweh jenengan, sing aweh bapak sinten, Bu? Sing aweh ibu jenengan sinten, Pak? Sing aweh ku sapa? Lah cetong no kok. Lah dene menungso niku nyuwun sewu diparingi didumi Allah niki mboten padha. Beda-beda. Ana sing dadi pedagang, pedagang lah ning melu aturane agama. Dadi pedagang kabeh sing tuku sapa? Dadi tukang syuting kabeh sing disyuting sapa? Lho nggih mboten?
dadi kiai kabeh susah sing ngundang sapa. Lho ancen tak tuke donya niku ancen ngono. Lah ngene iki ancen bodho jenengan susah duwite entek nggih tuku keciput nggih tuku panganan entek. Lah sing wong Cina malah ngitung bathi. Dajal ngono. Indomaret, Alfamaret sing duwe sapa? Cina. Jenengan ning Kudus ning gone ada ning gone Matahari, ning gone Hipermaret, ning gone toko Maradadi sing duwe sapa? Cina. Kono ngitung bathi awake dhewe. Mete 200.000 mbok tuku. Gaza bodho ana metene padahal duwite utang. Mlongo. Guayane ngedum roh 10.000-an anyar. Ayo. Ayo isit ayo. Isit ayo. Duwite utang. Ini namanya yo barbaran lebaran bar temenan. Padahal lebaran ini nyuwun sewu, lebaran adalah bagi mereka yang mendapat ampunan. Idul Fitri tidak pamer kendaraan baru, tidak pamer baju baru, tapi mereka bagi mereka yang taatnya maju. Ya wong wedok gamise gonta ganti ganti gonta. Ya Pak ya. Wong lanang lu delok lambine ya kawak gak sing anyar delok kawak kabeh kuwi kawak. Kuwi batik taun kae ora iki. Niki lho ayo bareng-bareng sak mampune ora usah oper dosis. Nggih mboten. Nak jenengan ora mampu tuku gamis apik, tuku sing ora pati apik. Angger mbok nggo bengi lah ora ketara. Sing duwe gelang emas angger nggo, jenengan tuku gelang sing ora emas iso pirang-pirang ton nganggo bengi. Allahumma. Kemampuan menungso niku beda-beda. Ampun dipaksa. Wong wedok kok ngancam karo sing lanang. Kowe Mas, nak aku ora mbok feselno, ora mbok krimbat semuting rebondingno aku sesuk moh balal karo kowe. Lah ape balal karo sapa? Lah ya Allah, ku dhewe liyomno. Sing lanang ki piye re garwa sigarane nyawa. Ya wis ayo mangkat ya. Kerja kok Jakarta. Gajiane sedina 100. Gawe mangan tek 30.000. Ijeh pinten Bu 70. 70 sesasi niku rak ya nggawa dhuwit 2.1 juta. Lah bojomu njaluk ware nuruti, ngambilno pipi rebuning krimbat semoting nglulurno awak mangkat ning Muntira. 1.500.000 entek. Tapi demi wong wedok ada demi cinta, apapun yang terjadi ndak masalah wong cinta. Bareng ngono sing lanang mangkat kerja neh, wih sing wedok rambutnya kan malah cacan. Pipine walus monyor-monyor. Wong ancen bar diambrilno. Ngetan ngulon. Gue pada minggir ana becak metu tengah. Monggo pada mampir bojoku dak ndok omah. Mulane ayo kita sami padha waspada yen saben dina kita nggadahi dosa. Yuk kita padha waspada. Yuk kita sami padha waspada. Saben dina kita nggadahi dosa.
senengane meksa-meksa sing dipeksa ya garwa senengane nesa-nesu sing dinesoni merine tangga ayo don jaluk ngapura iki ngono wektune bodho Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salada Sayyidina Muhammad. Pak Nardi pundi Pak Nardi? Niki nyuwun sewu Pak Nardi, sampun tah malih. Liyane ribut aja ribut sik, Pak Nardi tak tari. Kae kok. Malih. Iya cah. Masaku yo ngakon wis ngono malah. Pak Sandi mandi Pak Sandi, itu pun Pak Iki. Dah lanjut dah. Sancah, iya. Minum dah kiai ini sebenarnya semene gede ini lagi macamun dah. Pripun lagi dulah ya wajah dah. Kenapa tak ingin ngombi ya ewah, semuanya kan. Tapi seorang apa-apa, macam tak ingin iki ya alhamdulillah. Ibu bapak sedaya rahimakumullah mulane ayo sareng-sareng kita syukur Pak. Pak. Ibu sing diparingke Allah niki ayo bareng-bareng disyukuri amin Allahumma. Amin Allahumma. Yuk donoto keluargane kita dhewe dewe ditoto sing genah makin nak semua keluarga niki genah-genah makin ketemu keluarga sing genah neh akhirnya sedaya keluargane wong sak dusun ngamong genah-genah kabeh amin Allahumma amin Allahumma dawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma mim muslimaini yaltaqiyani fayatasofahani illa ghufira lahuma qabla ayata farraqa ora ana wong Islam loro sing padha gelem petuk karone padha gelem salaman karone illa ghufira lahuma qabla ayata farraqa kejaba wong loro iki di ngapura dosane rontok sadurunge salamane pisah Allahumma Allahumma lah niki sing padang niku awake dhewe niki ya Allah dulur padha dulur pedhot kathah nggih mboten goro-goro ditulung malah mentung ana dulur tunggal sak wedel tunggal kandung sing lanang niku nyuwun sewu sing mbarep sing gedhe iku ndelalah sugih sing cilik ndelalah ora duwe lah sing ora duwe batine nyileh modal sertifikate omah kangane disileh digawe mek bank danamon 120 juta sing tanda tangan rak kangane nggih ra sing ning bank rak kangane nggih ra
sing ser duwe sertifikat rak kangane duit barang nompo 120 juta diweno adine yo nduk bang kono iki mau delalah setahun wayah nyaur munting. Lah aku tek mbok kon nyaur kowe iki sing utang sapa rek Kang? Aku lah ora utang. Kowe kan sing utang, sing tanda tangan kowe, sing mara ning bank kowe, barang duit mbok entuk duwite mbok wehno aku kuwi rak salahmu. Iki Pak iki. Njaluk duwite dhewe kok tukaran. Niki dulur niku nak omat yo ngene iki. Kadang dulur-dulur ora ngetara dolan. Dolane pas sing lanang ora ana. Ya jane ora ketara. Lho ini akan terjadi sebuah problema rumah tangga, problema keluarga. Mulanya nyuwun sewu kupah bakoh gandulan lapat la ilaha illallah. Insya Allah tidak akan terjadi sebuah kekonsletan rumah tangga, tidak akan terjadi kekonsletan dalam bermasyarakat. Iki ora ono. Bojone kula tak tinggal terus, Pak. Awit nyuwun sewu bodho siji kula wis lunga. Bodho-bodho kula lunga, wajar khotbah nduk kono nduk kalila. Bodho siji wis lunga terus iki mau kon dempet dereng mulih. Langsung mriki gara-gara Pak Sandiman munggahmu jam 2 tet tet sang ngrawati Pak Nardi tete iki lho Pak jam 2 tet wah cacah kula wis pokone ora mangan lah mangan gamong wae cah mesti enak batinku ya nyatane enak tenan kok lah. Ini akan sebuah nopo sebagai pengalaman kita gesang niki kenoto ati. Dene rezeki sing diparingke kita niki alhamdulillah kita tapi kanthi bunga hati. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Ikhlas yo angel kok Pak. Ikhlas yo angel lah ya Allah. Kadang wingi mangkat traweh lah mangkat traweh dik timbangane nang omah dak ana kancane. Mangkat traweh mergo nang omah dak ana kancane. Aku tak mangkat traweh dik besanku mangkat tare gengsi aku ora mangkat. Aku tak mangkat tadi pacarku mangkat tare. Ini yang jadi masalah. Orang tuh ganjaran wong kiai kadang yang metu ora ikhlase kok Bu. Kulo anggere mangkat ngaji niku mulih ra entuk berkat biasane entuk niki wae umpun entuk kon dempet mbok engko aku ora ngerti wong ngejengku. Lah kok sampean geger lah apa kulo ki ngomongno. Lah Pak Nardi bingung terserah Pak Nardi wong aku ngomong dhewe ngapurane Pak. Ora usah susah jeneng. Iku biasane kan entuk. Lah wingi nane kulo entuk nyuwun sewu berkat niku gwedhi Pak. Budak atom ngoten niku. Nggih. Sing setunggal bodak atom ditaleni taplak meja, sing setunggal kresek cilik lho. Ceting cilik diadahi kresek. Lah cara pikirane kula jenengan ra mesti sing gedhe ngene kiai, sing cilik ngene sopir, ngono ta? Lho iya ta ora kok melolok ki. Lah. Lho ora ngoten ta? Cara jenengan ra ya ngono ta? Sing gedhe ngene kiai, sing cilik ngene sopir. Lah delalah. Barang tekan ngomah tak buka sing gwedhi iki mau Pak ceting sing dibuntel taplak meja ku isine segontok. Lah sing ceting cilik diadahi kresek malah ingkung sak ndoke. Lho iki klakon kiai entuk segontok sopir ingkung sak ndoke kok masalahmu. Pak sembok ya Allah. Lho ngono ku ya nyuwun sewu, mau wingine ya ngono neh. Rong dus. Dus loro anger tak weno sopir siji tak gawa-gawa masih cindelalah. Sing tak gawa mulai isine salak. Lho sing siji sine anggur, kok sopir penanggur. Mulane kok nak Pak Nardi nak aweh iki nggone sopir iki nggonmu iki ngono. Malu aku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
Ha niku bengi yo mangkat teneh ndak piye. Niku mbokon terus piye engko bengi yo mangkat teneh. Ora antuk turu awan ndak yo kiai sakake cah kiyaine cah. Cah. Lah. Repote dadi kiai. Penak apa ora dadi kiai cah jenengan. Penak mbok genteni. Ya Allah. Ulan hidup ini adalah perjuangan. Berakit. Lakon kok koyok nih. Snack sate dawet bakso. Lu ge sutuku munjung kanggo sapa cah? Mosok kanggo wong anyar gak uman sate terus kok mau cah? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Pahit rasanya empedu, manis rasanya gula. Sakit-sakit dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Allahumma, wong mulya ki kudune rekoso. Wong ape mlebu swarga ya kudune gelem nglakoni apa? Poso ora melu bodho. Ning besok mbok swarga. Mlongo. Wah, malam siji traweh mangkat kabeh, cilik gedhe tuwa no mangkat. Takok, imam sing ngendi sing cepet kene imam nggih ndi? Musala ndi masjid ndi golek sing imam cepet. Warang mangkat kabeh. Wah, delalah sing nak taune masjid manggon nduk mburi pol. Usolli sunnata tarawih kateni imam Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Asik. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allah. Sami Allah. Iman hamidah. Allahu Akbar. Allah. Allahu Akbar. Assalamualaikum. Salam. Walah. Uwangi mame dibabit no miwa. Babit mon. Al-Khalifatul Ula Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Allahumma salli ala Muhammad. Wah, coba pete. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad alaihi. Aduh. Niki yang jadi bahaya. Oh. Ora tahu harus melu darus. Wih. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Sing bener kuwi. Diwaca bismillahirrahmanirrahim alama alif lam ra malah ala ra sing parah ain sing qaf sing bener kuwi gak tahu darus pajar-pajar ning masjid bismillahirrahmanirrahim ngasako wong gak mong kok mangkat ngasak. Ya Allah suwenenge. Wah, delalah imame rodok sepuh tek ngemami. Bismillahirrahmanirrahim. Usolli sunat tarawih kaatene imam lillahi taala. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim.
rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Celemong mburi pisan bare kapan kapan melongok aku lha tanggal loro wah sajadah digawa mangkat sik kuwatir gak antuk nggon bar makrib ndokono sajadah mulai baleni buka kan poso lagi rong dino barang tanggal telu tanggal papat nyuwun sewu sajadah bar makrib digawa digelar ngarep pisan ngisak ora bali lagi ini alah traweh kemeng bangkaku berarti lapo malah bodoh reso lapo-lapo aku. Ya Allah Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad mulanya tiang poso dikundi bunga kali lisa'imi farkata farhatun inta iftari wa farhatun inta liqai rabbi. Jenengan kok melolok ngono kuwi lapo orang jawab Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tiang poso niku duwe bungah loro ingdak iftarih nalikane buka. Subhanallah. Jam 5 wong lanang-lanang telek-telek ngono ndok kursi lah ngarepe ana cau, ana degan, ana teh, ana kopi, ana kolak. Telek-telek karo ngedit jam. Jam kok ora mlaku-mlaku tak banteng sisan. Suwe niku jam kok mbok kon mlaku ki mlaku nendi. Ya Allah, ya sing jenengan kuwi perlu didandani. Ya Allah, ya Allah. Dak mlaku-mlaku coah. Coah dandan. Yo. Setengah 6 kudu loro. Alhamdulillah ono anda. Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Andan dino iki mau ya. Andan gak mau. Lah kondang aja. Andane gak mau ngono ku mau. Wah, ya caca. Terus jenengan nyuwun sewu sing dicekel sik gedhe lah wong gawe conto kok. Donga bareng-bareng bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasumtu wabika amantu wa alaikika aftartu birahmatika ya arhamar rahimin. Ape tak jajal kok sedotan kok kecemplung. Kecemplunge ya jero wong semene gedene. Lakon kok koyo ngene, coah. Pak Nardi, Pak Nardi. Awak koyo semene gedene po. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Kok kon ngentekno bangsane ta. Jenengan senengan kok ape mlebu tok kiai iki lho. Alhamdulillah. Lego. Ya Allah, ternyata selama perjalanan satu hari lego nak empun buka.
Barang buka pun marep indak iftori ngadepi bodo. Wih, iki piye bapakmu bodo iki. Kowe aweh gulut-gulut tau ora geger. Sing wedok ngoyok. Dulurku kudu nikahi neh. Nak dulurmu mbok kae karmu ora karmu lho ngono kuwi. Wong wedok tek elek ngono kuwi. Elek. Lah jane nek ya apik, iki piye Pak E? Ayo dundum sithik-sithik ya rata, ya dulurmu, ya dulurku ora ngono. Tek usul rek. Dulurku aja lali kae sing dulurmu nduk kae karmu ora kan lakon rek ya elek ngono sih cah cah. Alhamdulillah duwe rezeki ndelalah sing dulure sing lanang 10, sing dulure sing wedok 10. Kula winunggah niku pinten 50 bungkus, Pak. 50 bungkus sak bungkuse 25 ping 50 itung. Tak tuna. Kuwi durung sing yatim sandangan yatim sing ra duwe ngono. Mulane jenengan ngundang kula dak tak apik dhewe aja kuwatir. Tak dum-dumno. Ning kene ya aja njaluk kono wis ana. Mlongo aku. Subhanallah. Wih. Dundum delalah nisane Roma. Lah ya. Roma 6500. Gula sekilo piro? 15.000 karo teh siji. Roma nyuk nang ek lo. Pinten kuwi? Piro? Ya wis 22.000. Delalah kuwi lho nyuwun sewu nang akal-akal sing ora patek ikhlas. Sing dikon ngeterno anak. Anake tek nggone katok-katok sing gedhi ana saiki wetengen. Barang tekan ngomah dol. Disangoni mbok dimu pira. Barang muni ora. Mbok dimu ku ya ngono kuwi dol. Mbak ayune Pak Am kuwi dol. Medhit ya dol medhit. Barang diterno kono dul muni mbok di mbak ayune ibu mulai dul sakone piro 20 bu alhamdulillah rugi 2000 dul ya apa aduh lu aweh sing kon ngetero ku ya anake kok gak diterno dhewe kok. Ngono kuwi nyuwun sing jengane njolo nyenengane iki. Mbok uncalno mbok geret nek. Tandang nek diterno wong sak omah. Tukokno anggur setengah kilo, kelengkeng setengah kilo. Ya. Anak loro dibuncekno ning nggone maratua buar, teke mara bar ngasar. Anake loro ya paham cilik-cilik ora poso. Iki lho Bu, iki lho Bapak, kelengkeng karo anggur. Dan delalah anak era. Pi apa mbah? Anggur. Nuk mbah. Nuk. Diweno anake. Anak anggur setengah kilo sepiro bablas tah loro. Klengkenge bablas. Wong ape mamerno anggur digawe ning ngene marang tuane ya lapo. Anak wong kene iki ora. Ora ana anggere pom bensin kali kuwi ta kulone ngidul terus anut dalan kuwi tak kandhani. Wis pokoke desa kono kuwi Sidoreksa jek idule isih idule. Lah mulane nyuwun sewa yo bareng-bareng ya Allah. Niki sing dadosaken kita bodho ora entuk ridho ning bodho malah entuk murka. Bapak, poak, jujur sejujur-jujurnya padaku. Ibu-ibu pun ora njaluk ngapura kali bapak dereng. Dia buantere sendiri mau tanya. Sampun, Pak. Mpun. Dik njaluk ngapura ibu piye, Pak? Bodo-bodo siji ambenan anduk apa ning kulak ngapurane pam sing wis ya wis setahun iki kowe akeh tak krawusi tak nesoni kita nul-nul ya padada menika ambenan anduk
Pripun, Pak? Teh nyuwun ngapura bapak ibu pripun? Lah niki yang penting ayo sareng-sareng. Iki tak kae resep, Bu. Terakhir iki. Tak paringi resep, nggih. Jangkrako wong lanang, gagao wong lanang jeketeto brengose wong lanang. Nek disungkemi wong wedok aku tak eroh sing lanang. Wong lanang linggih kursi ngene iki wong wedok tek nyuwun sungkem, Bu, jenengan nyuwun sewu. Jenengan raine ya templekno pupune bapak. Lho bojoku ngono. Saestu bojoku ya ngono. Lah mesti nyuwun sewu ya Allah bapak. Ngapuntene ya Pak. Lamun servisane ibu setahun kirang sip. Kadang bapak njaluk aku dak mantuk. Kadang bapak nyedak tak sentak. Kadang bapak karep aku mengkurep. Ngapurane ya Pak, ngapurane. Lha ngono iki karo nangis loh ndrodos metu mata nyuwun sewu nata si sarung tembus tekan kuku. Ngono kuwi nyuwun sewu manata. Sing bapak iya Bu. Bapak yo akeh salah. Kowe durung subuh wis nyicil umbah-umbah. Bar subuh kowe nyicil olah-olah. Awan sithik kowe ngedusi bocah. Jam 09.00 kowe takon meme gagah. Resik-resik omah. Awakmu sayah tengah wengi ceh tak gugah ya Bu. Padha nangis e wong loro. Niki akan terjadi janur, janur. Mulane bodho diparingi lambang kupat kula lepat digatuki lepet. Kupat niku mesti kupat sing njaluk wajib njaluk ngapura ku wong wedok sik ning gone wong lanang. Ngono dimana? Dimana? Lah kupat niku tek dahar mesti disigar. Pojok untuk pojok to dimak pliekno ngono. Lah kuwi lalamete. Nggih ra? Kupat kula lepat. Nak wis kula lepat digatuki lepet, nak wis dibuka dipliekno rebokno sing jero ning jero sing rang. Pa. Mulane ndak kok ana no lepet sik gambleh niku ana. Ngene ta. Lepet mesti menteng-menteng. Kuwi lepete wong ndakan, mbuh lepete wong gak mong aku ora. Lho nggih mboten. Mergo nak lepet tek nalani kuwenceng tek nggodho kemene metenteng. Mulane nak dahar dioceki. Ana no lepet sik disigar. Ora ilok. Nak mangan kupat diudari, mangan lepet kok disigar, iku kualat sok kon nganu nganune buta tak dutono. Mbok takokno nganune ke apa lah apa mbok takokno. Wis wong ngamong, wong ngamong. Nganune buta, apane buta iki. Lagu sing terakhir, ayo Mas. Ayo, yo terakhir, anut anu sing keri cokot boyo sing keri cokot dawa pun liyane sing durung mbok tokno ki mau terus lho kudus jaluk kudus Mas jaluk kudus turuti turuti sakake wetenge dewar kok kudus yo iya iya yo dados terakhir. Tinggalane para wali lan ulama. Tinggalane para wali lan ulama. Kudus kotaku, kota kudus, kota wali, kota santri indah bagus.
menara dhuwur ana ing tengah-tengahing kutha tinggalane para wali lan ulama. Kudus kotaku, kota kudus, kota wali, kota santri indah bagus. Menara dhuwur ana ing tengah-tengahing kutha tinggalane para wali lan ulama. Kudus kotaku, kota kudus, kota wali, kota santri indah bagus. Menara dhuwur ana ing tengah-tengahing kutha tinggalane para wali lan ulama. Yen kita tingali sangka pojokan kutha aduh indahe Gunung Muria. Yen disawang sangka dhuwur Gunung Muria aduh indahe wong gawe kula. Wiwit esok cekuk luruh cekule sang surya pawongan kudus podo makaryo. Ileng rokok sing wis kuncara ing nusantara uga jenang kudus sing wis kondang rasane eja durung sotone lentok tanjunge karang aseme lan dia-diane. Kudus kotaku, kota kudus, kota wali, kota santri indah bagus. Menara dhuwur ana ing tengah-tengah ing kutha tinggalane para wali lan ulama. Kudus kotaku, kota kudus, kota wali, kota santri indah bagus. Menara dhuwur ana ing tengah-tengah ing kutha tinggalane para wali lan ulama. Yen kita tingali sangka pojokan kutha aduh indahe Gunung Muria. Yen disawang sangka dhuwur Gunung Muria aduh ramene wong gawe foto. Wiwit esok cakuk lurah jebule sang surya pawangan kudus podo makaryo. Giling rokok sing wis kuncara ing nusantara uga jenang kudus sing wis kondang rasane eja durung sotone seko kepele kinco bandenge bandeng prestone jenang kuduse sate pentole dan dia-liane. Kudus kotaku, kota kudus, kota wali, kota santri indah bagus. Menara dhuwur ana ing tengah-tengah ing kutha tinggalane para wali lan ulama. Kudus kotaku, kota kudus, kota wali, kota santri indah bagus. Menara dhuwur ana ing tengah-tengah ing kutha tinggalane para wali lan ulama. Tinggalane para wali lan ulama. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bapak Sunardi sekalian Ibu Supriyati, nek jenengan kurang marem sok kapan-kapan lonjang meneh. Mun kok kok bukan ngentekno tekan maghrib sak mlebu foto kiai. Nggih ta? Padha entuke, ngoten nggih. Ngoten wis padha entuke. Kula nggih ndongake jenengan Pak Sunardi sekalian Ibu Supriyati. Mugi-mugi sedekah jenengan sonten niki to diijoli Allah Subhanahu wa taala sing luwih berah, luwih kathah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Wis sedaya sing diwena rebanane, sing dianu ngene. Lah kiyaine aku ngono mbok takokno kula, kiyaine ora ngomong kok. Cuma aku biasa nang ngaji ki bar terus dikeki mbong kok ya ora. Ngoten Pak Narti nggih. Mugi-mugi berkah
sak derengipun doa niki nyuwun sewu Bu Supriyati sing badhe operasi Bu Supriyati garwane jenengan. Operasi napa, Bu? Lemak mengeras. Ngono ya, terus ngene. Tak dungakno Bu Supriyati operasi neh ben syukuran neh ngono ya ora ngono. Ya. Niki alhamdulillah. Mugi-mugi enggal saras sehat malih, niat kajatipun bapa sunati sekalian dipun kabulaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Anggenipun nganaken halal bihalal, mugi dados halalun bihalalin. Amin Allahumma. Anggenipun gadahe ngekauli tiyang sepahipun, ngekauli duriyahipun, sedaya ahli kuburipun diparingi padang jembar kuburipun pikantuk magfirah saking Allah Subhanahu wa taala katal jannah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Enten kekirangan kekhilafan Pak Narti sekalian ngapunten nggih Pak. Sedaya para rawuh bapak-bapak nggih Bu nggih. Nggih Bapak. Mugi-mugi berkah. Amin Allahumma. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil Fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi fil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadimi qadaril adzim. Ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim, Bapak Nardi sekalian, Ibu Supriyati siang sonten punya nganakaken halal bihalal, ngempalke dulure, ngempalke tangi-tangine jenengan paringi berkah ya Allah. Rezeki ingkang damel acara sonten punika jenengan ijoli sing luwih kathah luwih berkah ya Allah. Ya Rahmanu ya Rahim, ya Dzal Jalali wal Ikram. Dadosaken keluarganipun genah istiqomah, sakinah mawaddah warahmah ya Allah. Dadosaken putra-putrinipun saleh-salehah ya Allah. Lumebir dhateng sedaya ingkang rawuh, sedaya paringana rezeki sing kathah ya Allah. Kathah berkah ya Allah. Ing pangajab sak jangka sak pola pikantuk ridhonipun panjenengan ya Allah. Anggenipun halal bihalal sonten punika dadosaken halalun bihalalin ya Allah. Boten halalun bimakruhin, boten halalun biharamin ya Allah. Pikantuk ridhonipun panjenengan ya Allah. Ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim, ya Karim. Akrimna ya Allah. Ya Allah ya Mujibu, ya Mujibu, ya Mujibu, ya Mujibu, ya Mujibu, ya Mujib. Istajib doana ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah, fid dunya hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Urip ning donya, urip ning donya namung sepisan. Aja nganti lajot, aja nganti lajot narjang larangan. Urip ning donya namung sepisan. Muhammad lajot, aja ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim Allahumma salli ala Muhammad ya Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim Allahumma salli ala Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim صلي عليه وسلم